Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Saya telepon ning arep telepon ambek IP-ne mbak mertuane susun kula. Mboten Gus mboten kula pegat bojo kenangan asem ana kaya kula. Wes kok terlantar. Nara cocok wis pegat, nara cocok nak utawa balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, dadi wong lanang apik ku abot Gus pokoke ngaten riyen, maksudnya ngaten riyen iku pokoke donya ben mlaku ngono, repot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kalian melanjutkan videonya, admin mau ngasih sedikit ulasan tentang Kiai Haji Ahmad Bahauddin atau yang lebih dikenal dengan sebutan Gus Baha. Beliau merupakan ulama NU yang berasal dari Rembang. Beliau juga dikenal sebagai salah satu ulama ahli tafsir yang memiliki pengetahuan mendalam seputar Al-Quran. Dan beliau merupakan salah satu murid dari ulama karismatik Kiai Maimun Zubair. Gus Baha merupakan putra dari seorang ulama pakar Al-Quran dan juga pengasuh pondok pesantren Tahfizul Quran LP3IA Kiai Nur Salim Al-Hafiz dari Narukan Kragan Rembang. Itulah sedikit ulasan tentang Gus Baha, ulama yang sederhana dalam hidupnya. Tapi sebelum melanjutkan videonya, tidak ada salahnya dong jika kalian tekan dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan juga notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan video kajian Islami dari channel Anak Kampung ini. Mari bersama kita bangun channel ini agar lebih berkembang lagi, dan yang sudah subscribe, admin ucapkan banyak terima kasih. Kalau ingin menmatur, dados api-api wong ahli ibadah itu tetap ono egoise. Jadi mau misalnya dekne dalail itikaf nang masjid, wis pokoke api lah. Tetap ono egoise, yaiku niat nang mati atau setiap saat mati nang mlebu napa swarga. Ya wis ya apik ya saleh, piye-piye kepen mlebu swarga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Jika wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong apik itu swidak ta. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pewayon ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola tinggo madrasah ele-elean. Tapi bareng santrine akeh tenanan niku ora oleh. Kok nak tenanan niku mesti terus di manajemen. Daftare sak mene nek daftar ora oleh sekolah bareng yo aneh. Tapi nek ono zaman ngono ben-benan kiamat nah. Tapi ajane kudune ra ngono. Maksude nek isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora, kadang ngaji. Tapi sementing ketok iku gawe sarana napa? Ngaji. Terus aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakean aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakean aturan, engko dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana bitoridil mukminin, nabi ora oleh nolak wong mukmin. Akeh kakean peraturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar. Nah, ora daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek karo ning agama. Nek cukuman gedeng kiai-kiai sing ra jelas, ya sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Dan misale kepengen belajar tafsirnya kudu daftar. Bariku kudu hafal Quran 3 juz. Bariku bayar nyelesaikan administrasi. Gue rasa itu ngaji tafsir aku. Mereka dites barang. Malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede gue ya apik, tapi sing sifatnya wis bakasane harga diri. Tapi nak sing pokok ngaji kaya kiai-kiai iku gak usah daftar. Pokoknya ngaji nak pas sadar, pas ra sadar orang ngaji nek ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoknya ngaji. Nah, wong mukmin iku kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo, iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ra gelar, sing nganggur, sing ngajine tak kober iku harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Jajal mahasiswa, wae takok hukum yang ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Ada anak kiai, kalau sering teng pasar, sering didek wong Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Kene saiki mek ngadeg-ngadeg takok. Jukula niku Gus. Sing lanang mantu kula seminggat suwi, jarene si megat. Jare anak kula megat jare ngomong dereng hukume piye? Hukume takokno sing tidak pegat tuh wong lanang. Telepon megat tenan to ora. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tentang kredit yang biasalah yang masyarakat misalnya
Sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sak Indonesia. Biasanya klaimnya sing wedok wis dipegat. Klaimnya sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak iku wilayah zaud. Intinya dia hak pegat itu ora wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau enggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya agak sing nakal, zaman akhir wong lanang agak sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon moco taklek. Mergo nak rada moco taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas cenderungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ra mulai. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terus iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bledus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sehat yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang ini jadi mikir, karena ulama itu mesti wali karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu itu zaman Rongono Negoro. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rapi, suruh wong amen rapi. Kalau ditonggo tak takoki rapi ping 7 padahal biasa. Iku jadi dhisik rapi dhisik penak kodo mudin, ora pegatan yo kodo mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Nah, nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri, santri mondok maksudnya santri tenan. Mbah nak sing santri kok sampean ngalongi rapati ana contone. Iku anggere santri iku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan tenggo. Santri iku biasane iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka boning tira jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan umum. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya dari bangun kode nak IP Pak niki santri kula nggih mboten sama stalin nggih Mbah nggih. Mergo wedi nak ilang. Lain nak rai-rai wis bladus ngono. Wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Jadi iku wis dianggep pemanasan oh. Setiap saat ana masalah iku cerai. Karena kalau terang nol, kalau panjang fanatik fikih. Kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya. Mu'in sing di sarai Tarsihul Mustafidin. Alawi bin Ahmad As-Segaf. Alawi ya. Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya murid konco akrabe sing arangi Anatul Talibin. Terus kalau nu gada sarah Mu'in nu kali ya Anatul Talibin kalian Tarsihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya ayu bonom. Iku bikin masalah ini. Sing lanang ngelepas iku rawani. Mergo ben duwe cadangan. Orang lepas yo wedi amen diamuki sing wedok. Ya biasanya iku lawalah, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surate napa? Ora ono napa? Surat. Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa surate lapor kiai apa ngamuk ora pati oleh tapi yo kudu ngamuk paling kudu ngamuk salah jenenge Mbak dirapi wong rai ngono kok gelem misale jadine mboten ngoten mesti sembakono wong lanang mblu wadus nang didi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah seneng Indonesia ono matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada.
Dan kalau ada susah, ngatur wong lanang susah karena tadi masa ning perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya buat siji kenangan. Wong lanang ya lucu. Wes lali lah kowe eling kenangan gak kurang ajar tapi butuhe mau kenangan ora. Tapi tetep ora diurusi wong wis katut babon. Wah, serepot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ono. Cek telepon ning arep foto telepon ambek IP-ne mbak mertuane sowan kula. Mboten Gus boten kula pegat bojo kenangan asmane kaya kula. Wis ku terlantar. Nek ra cocok wis pegat, nek ra cocok utawa balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, dadi wong lanang apik ku abot Gus pokoke ngaten riyen, maksudnya ngaten riyen iku pokoke dunya ben mlaku ngono, repot. Wah, serempet ngono serempet. Lha maksudnya ku awak dhewe iku mikir, menane cara kula kowe ora usah takok hukume terus piye, ora usah takok ketakok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula wae anut Mbah Mun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan terjadi kan otomatis terjadi apa? Salah. Ya, otomatis terjadi apa? Salah. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai, ditransaksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawek gus, ngawek nong soleh-soleh, itu rasa bawa karena dari bangun mau, latihan mau ku haki terus santri ku nak latihan mau ku tiba bujur itu hilang gulai kancane bawa pola ini kadang-kadang ngelangkai jumlah jeda tak lagi ku. Ya aku mestinya nak diwaca kan mulai bojo silang mergo wis memenuhi. Iya. Yang biasanya Jawa-Jawa yo. Jadi naib ya pinter naib yo tangan pinter. Ngono kan pendengar kiai ini nurut kan kiai mulai ayo wocok. Aku lagi ayo wah. Ayo sembrono. Lah ya maksudnya iki bagus nane mikir. Sayyid Alawi ini ku sing Ahmad bin Alawi atau Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia mah di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi, di Yaman, di Arab, itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat, sering dikeranyam istri pertama. Dipegat, sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana. Nah, itu. Kalau jadi orang lanang ora usah isi di sekono kelakuane, sekono sak dunia kembar. Bedanya orang Arab lebih jujur, sewaya-waya, orang Indonesia rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabnya lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin talent di Damel Kada. Lalu kalau matur nuwun anda kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadzaruha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu, maka potensinya kan tadi istri pertama atau yang kedua atau siapa saja itu kan potensi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadzaruha kal mu'allaqah, istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah, tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah, tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lalu kurang ajar tenan wong lanang. Lalu wajo. Jadi Allah nak duga ning bab iku Allah duga sampai wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa idza talaqtum nisa ngene-ngene terus ketika sudah apa wala tumsikuhunna dirarul tadu wa may fa'al dzalika faqad dzalama nafsa terus wala tatakhidu ayatil lewuzwa. Jadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok apa? Belok apa? Perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum iku belok ku entek-entekan. Duka pangeran.
Kalau setuju ya pangeran, setuju hukumnya pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan yo ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Ini bahasa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayat Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran. Apa sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tad. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tatakhidu ayatil huzwa, kowe aja geman dolanan ayat pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing semacam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki lho ngel-ngel wong padha wae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya semacam-macam. Lho nek sing wong fasik malah ra tak pikir wong karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis ora tak pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir saleh dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir. Dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU, abot dadi ulama. Ora kayak eskabar dadi ulama iku berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, kaya ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mal. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wis lali mek sing pertama. Coba lali mek sing elek, mek sing gendut, pokoke ono sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wis akhirnya fatadzaruha kalma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknane tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wis daripada ngono wis terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah at-talaqu marratan. Wis kowe ndek pilihan mok loro tok urip. Fa imsakum bima'ruf aw tasrihum sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat yo terus nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane anggere ana wong hubungan suami istri apa dibendem mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun tak perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rondok maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingine bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf aw tasrihum bi ihsan. Terus pilihane mau loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya aja kok gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggale ra cocok. Mulai kok padha surupe. Tapi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali kok apa ngono. Lah dicemplungno rahmate Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa sanging dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kowe aja geman wong wedok iku mbok koyono barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Kok diarani keceluk di bojo ya nyatane ra krumat. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawiyah ini gawe karangan mempermudah rafa. Cara Jawa iku rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mungkin kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering sowan kula tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal mu'allaqah kayak barang gantungan.
Lah kowe nek ulama kan gak tau mikir ngene. Quran mbok waca Yasin ben Mariopo, Waqiah ben Mariopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh-saleh ra tau ngaji kan kaya jimat. Ha takokno wong saleh sak donya, nek ra Quran kaya jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben bebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ra tau mikir semangate Quran ngatur urip iku ra tau. Beda mek ulama maca fatadzaru kal mu'allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan. Gara-gara sing lanang ini. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh lakone ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke nang masjid ibadah nang bus warga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iki padha karo swidak tahun. Padahal sedina minimal mikir 6 jam itu 6 jam ping swidak tahun. Lah nak ping sak umurku. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kaduwen. Cara makom wis apa? Ya tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngregani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Cek kowe dadi kiai. Maksudnya dolanan nek iya nek ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala tumsikuhunna diraron. Tak kowe geman imsak secara dirar. Kok wae duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Ojo mbok gawe guyonan. Nek iya nek ora pokoke fatadzaruha kal mu'al. Aku iku sing di jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan. Siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nek gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nek roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh geduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap ae sepanjang yo dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Muang kalau ngomong gak semua atene wong tenan amit-amit tenan. Mangko nu anggere ana cah sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin mesti takjak mengkaji kitab Tarsih ning bab rafa ambek hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Lah di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk segot taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anaknya kadang ngelakoni sing untuk gaji, saja nih sing gawe ku ulama. Nah itu sing untuk